Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa la hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu nadzim. Ingkang kula hormati dumateng para rawuh sedaya, tokoh masyarakat, sesepuh binisepuh ingkang berbahagia, khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Mudin Talun, Bapak Widodo, lan dumateng panjenenganipun ingkang berbahagia inggih menika Bapak Sumani wonten kesempatan ingkang berbahagia menika dinten Jumat tanggal 3 Oktober 2020 panjenenganipun Bapak Sumani badhe kagungan hajat badhe nikahaken putra putri kandungipun ingkang berbahagia ingkang paring asma Lilis Karlina badhe menikah kalian sederek Didi Eko Mulyani putra Bapak Sugi saking Desa Bedagung, Kecamatan Panean, Kabupaten Magetan. Para rawuh wonten acara kesempatan ingkang berbahagia menika sepindah monggo kita tansah ngucapken syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring kenikmatan dumateng kita sedaya arupi kenikmatan iman, Islam lan kesehatan sehingga wonten kesempatan ingkang berbahagia menika saged silaturahim wonten ing griyanipun Bapak Sumani kanthi kondisi sehat walafiat. Mugi-mugi pepanggihan kita silaturahim kita pikantuk berkah ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kaping kalihipun sholawat salam mugi kelimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mugi dumateng para keluarga, sahabat lan umatipun. Para rawuh sedaya sumangga acara kita awali kita bika kanthi maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun dumateng calon suami Mas Didi Eko Mulyani badhe maringi mahar dumateng calon istri arupi napa dipun sebut kiriyen? Logam mulia 4 gram, uang tunai 2 juta, perhiasan kalung 2 gram. Salajengipun dumateng calon istri Mbak Lilis Karlina calon suami panjenengan Mas Didi Eko Mulyani badhe maringi mahar arupi logam mulia 4 gram, uang kalih juta rupiah, dipun tambah kalung 2 gram tunai. Sampun cekap napa nyuwun tambah? Sampun nggih? Nggih. Ijab kabul ngagem bahasa napa Mas Didi Eko? Indonesia nggih. Dumateng wali nikah Bapak Sumani samenika putra putri kandung panjenengan ingkang paring asma Lilis Karlina badhe menikah kalian sederek Didi Eko Mulyani. Dipun nikahken piyambak napa wakil dumateng sinten sumangga? Wakil nggih, monggo. Pak Naib, kula pasrah dhateng panjenengan kapurih ningkahaken ngawinaken anak kula Lilis Karlina pikantuk tiyang jaler ingkang asma Didi Eko Mulyani bin Sudi kanthi mas kawin logam mulia 4 gram, uang tunai 2 juta, kalih kalung 2 gram. Monggo paningkahipun. Kula tampi pasrah panjenengan Pak Sumani supados nikahaken lan ngawinaken putra putri kandung panjenengan ingkang asma Lilis Karlina menikah kalian sederek Didi Eko Mulyani putra Bapak Sugi saking Magetan. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa la hadiyalah.
Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum wa min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Monggo kita sareng-sareng maos istighfar dan syahadat kami tiga. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum wa nafsi bitaqwallah ujawazuka ma'amarallahu bi ta'ala menamsakin ma'rufin aw tasrihin bi'san. Ya Didi Eka Mulyani bin Suki Angkatuka wa Zawjatuka Lilis Karlina binti Sumani yang walinya telah mewakilkan kepada saya dengan mahar logam mulia 4 gram, kalung emas 2 gram ditambah uang sebesar 2 juta rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya Lilis Karlina bin Bapak Sumani dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Para saksi sampun sah nggih. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Barakallahu li wa laka wa baraka alaika wa jama'a bainahuma bi khair. Barakallahu li wa laka wa baraka alaika wa jama'a bainahuma bi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ya Allah, berkahilah kiranya kedua mempelai ini dengan kehidupan yang bahagia, dan jadikanlah mereka berdua keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, keluarga yang penuh dengan barokah. Allahumma ya Allah, berkahilah kiranya kedua mempelai ini dengan keturunan yang soleh-solehah, yang berbakti kepadamu, taat kepada kedua orang tuanya, serta berguna bagi agama, bangsa, dan negara. Allahumma ya Allah, rahmatilah kami semua dengan kehidupan yang bahagia sejak di dunia sampai di akhirat, dan hindarkanlah kami dari azab neraka. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. We're here on this special day, our hearts are full of pleasure, a day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma bil khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma bil khair.
mulat langgening griya mangu mangu regedeg wis tinar buka wiwaraning sasana mayang aruh ya sasana tepas wangi ya sasana pandi busana ya jemangkah ampyane kang arsa binuja kramirep sidhem bermanem datan ana sabawane walang alisik gegudungan tatane sani rana datan lumampah ingkang kawiskara amung sumribite gandha aroma amrik awewangi ngebaki jroning sasana kinarya pratandha lamun to kang arsa binuja krami nuninggih mustikaning pawiwahan Serat Maja pinanganten putri wis mijil saking sasana tepas wangi kapitra dalasan biyungipun kapratelaken bebasan Jambe Sinikar pramila kapratelaken Jambe Sinikar bebasan panjenenganipun bapa Sumani Sarimbit ibu kembar cipta rasa karsa lan karyane anggenira netepi darmaning sepuh arsa hang rakit sekar cempaka mulya ami waha siwi mahargya suta arsa handhapaken Serat Maja pinanganten putri ingkang asesilih Diah Ayu Lilis Karlina sinten to ingkang handheraken ing Wuntatira punika wujudipun Domasak Kembaran dumadi saking remaja putri ingkang satuhu Sulistya ing warni kadherekaken yuda manggala talampati dumadi saking Satira Bagus gagah piteksa sekti mandra guna jayeng palugon datan tedas tapak paluning pandesi saning Gurindo bebasan pinatah mendaji Noro Menter sinten to ingkang kadherekaken rama dalasan biyungipun Serat Maja pinanganten putri kang arsa binuja krami mobiar busanane pindha busananing Prameswari Narapati pating galebyar pating calorot kadya daruh halalono ing Wanciratri dasar wanudya kang sulistya warnane hangagem-ageman sarwi endah apa pae sarwi edi weni kepara hamimbuwi kasulistyane bebasan widodari hangejawanta awit saking kalatuk ing rupi bebasan kurang condro luwih warna jagat tanpa timbang pieno mungguh candrane rek mau ngemak ngembang batu hangat gelung kunde apa pae junduk mentul kentul kinarya lumampah
palarapan nyilo cendani ireng melesanjang wis pinimbuh ing pantes alis ulan tumanggal idep tumengok ing tawang netre oleh blindri lindri handam marsumilir bawang sabungkul krono mrungih lati manggis karengat waja miji timbun bebasan mutiara rinunci jonggo hangulan-ulan pundak teraju pas asto hanggen dewa pinentang saya dangu mugi lekasing sedya pinayungan kayuhanan saking pangwasane Gusti kang maha wenang hamurba cemplorot tejane sumunuh gilar-gilar pindha kencana binabar kasuwun kasiget unglipun gongso ingkang kepareng hami wadon nuwun kawula nuwun nyuwun palilah pandonga idi pangestu mugi ya lumadining sedya adat widi-widana winisuda serat maja pinanganten sarimit wonten ing kalengan samangke winantu ing karahayon manggih suka basuki anjangkepi jemuk daupipun serat maja pinanganten sarimit wonten ing kalengan punika saking kadang-kadang age musik kepareng hangaturaken wontenipun sholawat nabi nuwun kawula nuwun Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika
ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng siang mugi winantu ing wilujeng rahayu ingkang sami pinanggih. Paripurna jawat hasta serat panjenenganipun Bapak Sumani Sarimbit Ibu kepareng hanglenggahi papan palenggan ingkang sampun samapta ugi panjenenganipun Ibu Kati ugi kadang werdanipun ugi pinarak lenggah wonten ing sasana ingkang pinanci. Paripurna serat maja pinanganten sarimbit ingkang kawinisuda adicara ingkang badhe kagelak katindakaken Sirat Mojo pinanganten sarimbit lenggah anggono raras wonten ing sasana pinajang hangasta wontenipun Tuga Jenarya Sega Kuning Sriat Mojo pinanganten sarimbit pun Bagus Didi Eko Mulyani SE sarimbit ingkang garwa pun Dia Ayu Lilis Karolina njemoaken cipta rasa karsa lan karyani anggenipun memangun bebrayan agung pinantua ing suka basuki manggih bagya mulya awit kalenggahan punika ngantos ing pupating jaman wontenipun udan kencana ingkang dipun pangarsani nini ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur luhur kebak ing japa mantra minangka panuwunan paminta saraya kunjuk Gusti ingkang maha kawasa ing pangajap mugi Sirat Mojo pinanganten sarimbit anggenipun membangun bebrayan agung enggal kaparingana pratima ingkang bangkit tata jalma jumbuh kalian kekudanganipun tiang sepaipun sadaya Sirat Mojo pinanganten sarimbit pun Dia Ayu Lilis Karlina ugi Bagus Didi Eko Mulyani enggal kaparingana daya kegiatan kanugrahan Gusti kang maha wenang maha wikan wujudipun udan kencana ingkang dipun bikak sesarengan Sirat Mojo pinanganten sarimbit pawujudan wonten ing gendhoga kencana wujudipun pisang raja ayu satangket kapitan Pratima ingkang badhe katampi lanang wadon Bobile mangke kaparingan putra kakung dados putra ingkang saleh dari adat-adat wiwidana ingkang lumampah wonten ing lingkungan Harga Kirasa Kademangan Talun Kecamatan Ngepel Pondoro Adiningrat ing pangajap kepareng saking kadang kawula biasa lon panglajengaken wonten menadi jawara adat Grobongan jengkar saking sasana palenggahan Sirat Mojo pinanganten sarimbit pun Bagus
Didi Eko Mulyani SK. Wus mandap saking Damparaku Aisodan kadidik samparan wus kaparengake sak ngandhapipun Damparaku tanggap ing sasmita risak sreng ratri Sirat Mojo pinanganten putri amundhut curiga kang denagem ingkang raka ing wanginanira Sirat Mojo pinanganten kakung hangandi Sirat Mojo pinanganten putri kakanthi lilo legawaning panggalih kanthi bombong pirawaning manah sowan ngabiyantara dhateng Jiang sepaipun sadaya pun panjenenganipun bapa Sumani Sarimbit Ibu kepareng asung sungkem pangabekti minangka pepundhen katonipun Mugi tansah nyadhep pantungo ing pangestu. Mugi anggenipun nindakaken jejibahan hamemangun bebraning galwinantu ing suka basuki manggih bagya mulya. Awit kalenggahan punika ngantos sak lajengipun. Lir gumanti. Sirat Mojo pinanganten Sarimbit anggenipun swan ngabiyantara swan sungkem pangabekti kunjuk tiang sepaipun. Minangka pepundhen katonipun Musnya suwan ngabiyantara panjenenganipun Bapa Sumani Sarimbit Ibu kepareng Sirat Mojo pinanganten Sarimbit pun bagus Didi Eko Mulyani Sarimbit ingkang garwa pun Dyah Ayu Lilis Karlina ugi minangka pepundhen katonipun kepareng asung tansah nyanyadong diagung ing pangaksami saking sedaya tuna luput kekiranganipun ugi datan katalumpen tansah nyanyadong pandonga ing pangestu mugi anggenipun nindakaken jejibahan minangka jejering tiyang ageksa jumbuh kaliyan kekudanganipun tiyang sepahipun sadaya keluarga ingkang atut rutut keluarga ingkang ayem tentrem jenjang turmarep daya pangawibawa saking pangarsani Gusti ingkang maha kawasa tansah nyarengi Sirat Mojo pinanganten Sarimbit anggenipun lumebet wonten ing pagesang ninggal mangya berkah song-song agung yuwana Gusti kang maha kawasa hangandi ingkang garwa pun bagus Didi Eko Mulyani hang lenggai Damparagung Emai Sondanu kepareng hang aturaken kaya saking kadang-kadang agi musik agi audio kepareng hang aturaken kegendingan ingkang jumbuh aweh guna kaya ya tampa kaya guna kaya ingkang amujud duga wasra pradana ingkang kasta Sirat Mojo pinanganten kakung katampi Sirat Mojo pinanganten putripun Dyah Ayu Lilis Karlina katuraken tiyang sepaipun panjenenganipun Bapa Sumani Sarimbit Ibu guna kaya ingkang katampi katitipaken sapintara wekdal mbok bilih mangke sampun titi
wahyaning mangsa kala Gembul wus hangarani dahar sesarengan wujude buka jenarya sega kuning pinanganten putri handulang ingkang bapa adudulangan kanthi raos kebak sutresna wasih jumbuh kalian kajatan Ki Pujangga Agung njemukaken cipta rasa karsa lan karyane Sirat Mojo pinanganten sarimbit anggenipun membangun bebrayan agung winantua ing bagya mulya atut runtut reretengan jenjem marem ayem tentrem jumbuh kalian kekudanganipun tiang sepanipun sadaya dadosa kulawarga ingkang mahanani menggahing kulawarga tiang sepanipun sadaya kulawarga ingkang sakinah mawaddah ugi warahmah pinangsulah ing barokah enggal kaparingan duriah ingkang satuhu soleh ugi kesalihkan Allahumma amin. Purna katining abdi jero Sirat Mojo pinanganten sarimbit anggenipun Gembul Bujono Handrawina tumunten kalajengaken abdi jero ngunjuk dari kawening Derta wening ingkang kaujuk samubarang pakarti ingkang arsa limampah mugi lumampah kanthi lila ing penggalih melampahan kanthi kebak ing keberkahan kebak ing kesayangan lintampan kanthi sukarna ing penggalih kanthi bombong gumbiraning manah tundhonipun sakutohan nemai kula wangsa ingkang hayu hayem ngayom murwakani adicara panggih kula panjenengan sadaya wonten ing kalengan punika tansah nyadong ridho ugi berkaing Gusti Kang Maha Kawasa sumangga kapurwakan kanthi pamaosing basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi berkasih nugrahaning Gusti tansah nyarengi adicara wonten ing kalengan punika manggih lestari wilujeng ngantos paripurna. Mangke amin Allahumma amin. Tumawa adicara sakcandhaipun pamaosing ayat-ayat suci Al-Qur'an tumunten kalajengaken pandonga walimah katur kunjuk priyagung ingkang kapiji hangintasi karya sasana suwasana kasumanggaken nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم
الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبصالها وبس منهما رجالا كثيرا وبش منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله يحب كان عليكم رقيبا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعلنا بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون
Inna fi dzalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala ing pangajab temanten sarimbit Mas Didik kalian Mbak Lilis dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wabarokah lan enggal dipun paringi momongan bilih putra dados putra ingkang sholih, bilih putri dados putri ingkang sholehah kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wassalim wa radhiyallahu ta'ala li sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan dakirin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan hamidin, hamdan yu'afi ni'mahu wa yukaffi masidah. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagha liwajhikal karim azim sultanik. Allahumma ighfir lana dunubana wa kafir syai'atina wa tawafana ma'al abrar. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Subhanal ilma lana ma'allamtana innaka antal azizul hakim. Ya Fattahu, ya Razzaqu, ya Azizu, ya Ghafar, ya Allah, ya Rabbal alamin. Allahumma taqabbal hajjatika wa taqabbal du'aika wa taqabbal maqsudika tematen kekalih ya Allah ya Rabb ya Allah ya Rabb Rabbal alamin. Innallaha malaikati yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu tasliman. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman 'ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa dhubta bihil khawaiju wa tunalu bihi raqib wa qusnul khawatimin wa yastasqan zin karim wa alani wassabihi fi kulli lan hadhi wa nabashim ya dhabi kulli ma'lumilak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah rabbil alamin. Pamausing ayat-ayat suci Al-Qur'an tumunten pandonga walimah ingkang kepareng katuraken sesarengan mugi hamberkahi sirat maja pinanganten sarimbit pun Bagus Didik Eka Mulyani SE. Sarimbit ingkang garwa pun Diah Ayu Lilis Karlina. Tumapa adicara sacandaipun nuninggih dawuh pangandikan pasrah sulih sarira kadang pisan panjenenganipun Ibu Kati sakula wangsa pramila katur kunjuk priyagung ingkang kapiji hangintasi karya sasana swasana pandayawara kasumanggaken nuwun kawula nuwun.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ila amrid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa lul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Al muharramun, para alim, para ulama, para kiai, ibu nyai, bapak haji ugi ibu hajah ingkang sanget-sanget kita takzimi, ingkang kita tenggo-tenggo sedaya fatwa-fatwanipun. Dumateng para pinisepuh sesepuh, para pepunden ingkang satuhu kinabekten. Dumateng para pangembating praja satriyane negari ingkang dados pandham-pandhaming para kawula dasi. Ingkang pantes tinulada lan sinudarsana ingkang sanget-sanget kula hormati. Dumateng sahibul bait panjenenganipun Bapak Sumani dalah Ibu Jairah leres nggih. Ingkang sanget-sanget kula hormati. Dumateng para bapak, para ibu ugi para pinilenggah ingkang kinurmatan. Lan dumateng temanten kekalih ingkang berbahagia. Murwakan nyatur sumangga kawula dherekaken. Ngunjakaken raos puja dalah puji syukur dumateng Zat ingkang Maha Kuwaos inggih punika Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun maringi mapinten-pinten rahmat, taufik sahidayah dumateng kula lan panjenengan sami. Sehingga kula lan panjenengan sami wonten ing ngri kalenggahan sonten punika saged kempamanunggal silaturahim ngrawuhi menggah sedaya ingkang dados undangan utawi hajatipun Bapak Sumani dalah Ibu Jariyah kanthi kawontenan wilujeng boten manggi halangan satunggal punapa. Amin Allahumma amin. Pramila saking menika monggo kita ikraraken sareng-sareng kanthi lafat hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Boten kata lumpen salat ugi salam. Mugi tetep kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaat so pitulunganipun. Milai kita sedaya gesang wonten ing alam dunya ngantos benjang wonten ing yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, saderengipun kawula matur, desa mawa cara, negara mawa tata, mbok pilih. Anggen kawula matur mangke kirang suba kirang sita. Anggen kula ngaturaken tata basa tuwin sastra mboten nyocoki kalian inggih menika adat widi-widana ingkang tumanduk wonten ing dusun Argakiloso, Desa Talun, Kecamatan Ngebel. Kula estu nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Awit punapa biasane basane tiyang Ponorogo kalih basane tiyang Magetan niku mboten patek sami. Bedane napa Bapak Ibu? Tiyang Ponorogo alus, wong Magetan niku kasar. Napa nggih? Oh mboten. Nggih nek kawalik gek malah alus wong Magetan, alhamdulillah. Nggih saderengipun lepat nyuwun pangapunten. Kula cumantaka jumeneng sauntawis. Mboten angirangi tata trapsila tuwin basa wonten ngarsa handika sami. Kula amrat mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Ibu Kati ingkang mijil saking Dusun Gedangan, Desa Bedagung, Kecamatan Panekan, Kabupaten Magetan.
kawula kinin ngaturaken menggah punapa ingkang dados panyuwunipun. Ingkang angka sepindhah panjenenganipun Bapak Ibu Kati sedaya keluarga ngaturaken salam taklim sembah sungkem kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sumani dalah Ibu Jariyah ugi sedaya warga masyarakat ing Arga Kiloso mriki kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene salajengipun wosing gati wigatining sowan panjenenganipun Bapak Ibu Kati sak keluarga ing sonten punika ngaturaken ingkang putra nggih menika Ki Bagus Didik Eko Mulyani. Pramila saking menika kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahi ngalil azim. Ingkang putra Didik Eko Mulyani kawula pasrahaken sepindah kunjuk dumateng panjenenganipun Dyah Ayu Lilis Karlina. Ingkang angka kalih kawula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Sumani dalah Ibu Jariyah. Ingkang angka ketiga kawula pasrahaken dumateng warga masyarakat ing Dusun Arga Kiloso, Desa Talun, Kecamatan Ngebel mriki sedayanipun. Panjenenganipun Bapak Ibu Kati anggenipun masrahaken ingkang putra hanamung pasrah kula pasrahaken bongkoan mboten kakantenan punapa-punapa hanamung badan sakwantah. Pramila saking menika langkung-langkung kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sumani dalah Ibu Jariyah wonten dalem mriki nyumanggaaken purbawasesa samudayanipun sepindah malih kawula pasrahaken kados pundi anggenipun gula wentah didik saha bimbing dumateng ingkang putra Didik Eko Mulyani. Mugi-mugi anggenipun nelumban wonten majelaning bebrayan agung saged dados keluarga ingkang bahagia, sejahtera, sakinah, mawaddah lan warahmah. Ugi kawula pasrahaken hambuk bilih mangki sak paripurnanipun kadhaupaken ing sonten punika ingkang putra Didik Eko Mulyani cumondhok wonten dalem mriki mantos boronga samudayanipun warga masyarakat wonten ing Dusun Arga Kiloso, Desa Talun, Kecamatan Ngebel, Ponorogo mriki. Kados pundi anggenipun mertikelaken menggah ingkang putra sageta rumaket kalih warga masyarakat ing mriki sedayanipun. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, ndungkap atur salajengipun niki kala wau panjenenganipun Bapak Ibu Kati Delasan, para penderek, temanten kakung ingkang miji saking Dusun Gedangan, Desa Bedagung, Kecamatan Panekan, Kabupaten Magetan, ngempalaken glanjang seta ingkang katata dados setunggal. Inggih menika badhe ngaturaken tali asih. Pramila saking menika kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sumani Delasan Ibu Jariyah. Kula aturi lenggar saking papan palenggahan tumuju dumateng sasana pangandikan. Panjenenganipun Bapak Ibu Kati ugi para penderek temanten kakung badhe ngaturaken sekedar tali asih. Monggo Bapak jumeneng mriki dumateng kanca ingkang ngasta tali asih kula aturi linggar saking palenggahan tumuju dumateng sasana pangandikan. Kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim tali asih kawula aturaken. Monggo. Inggih kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sumani dalah Ibu Jariyah. Tali asih ingkang kawula aturaken punika kala wau sampun dipun tingali isi bobot lan bebetipun menika namung satunggalipun tandha tresna. Kraketakan ingkangipun kekadangan ing antawisipun keluarga Arga Kiloso Talun Ngebel mriki dalah keluarga ing Bedagung Panekan Magetan.
Mugi-mugi kanthi taliah ingkang katuraken kala wau sagota raket anggenipun kekadangan ngantos langgeng ngantos sak paripurnanipun gesang. Amin Allahumma amin. Ingkang terakhir mbok bilih mangke sampun purna pawiwahan prasaja ing sonten punika. Panjenenganipun Bapak Ibu kanthi dalah sedaya keluarga penderek temanten kakung badhe nyuwun pamit. Donga pangestunipun kemawon ingkang kasuwun. Mugi-mugi kondoripun saking dalem mriki tumuju dumateng rompokipun sowang-sowang. Mugi tansah manggih rahayu widodha wilujeng kalis nir ing sambikala. Nggih Bapak Ibu niki tambahan mawon. Kula kalih kanca-kanca wonten ing montor wau ngampek niki berarti wisata luar biasa. Kula jam 11 pas Bapak sampun dugi ngebel wonten mrika ingkang tiyang jaler alhamdulillah netepi wajib Jumatan rumiyin terus minggah masyaallah. Nggih, nek Bapak ingkang kagungan dalem kalih panjenenganipun Mbah Lurah nggih sampun tindak mrika. Dadi Mas Yani kalih adik sinten niki wau namine? Wong wis rada tuwek ora ndelok tantetan yo wis ngene iki lah. Lilis Karlina. Iki ke wong gunung oleh wahyu jodoh karo wong gunung. Magedan niku Bapak Ibu, nggih, niku nggen kula niku Jawa Timur wis kulon dhewe, gunung dhewe saestu. Tapi margine Bapak, nggih alhamdulillah. Dadi ora kaya neng kene, kula ngeri wae. Estu ngeri. Alhamdulillah mobil songo insyaallah kuat danten. Nggih, pramila donga pangestunipun niku wau Jawa mangke dalane rada lunyu muga-muga slamet sampai dugi griya nggih, Mbah. Nggih, alhamdulillah. Donga pangestu ingkang dipun suwun, mugi-mugi teman-teman sarimbut anggenipun lelomban madyan ing bebrayan agung saged dados keluarga ingkang bahagia, sejahtera, saged dados pikantuk wahyu jodoh ingkang sejati ngantos benjang adik Mas nggih dados keluarga ingkang bahagia sejahtera. Titipan ingkang terakhir nggih, titipan ingkang terakhir mbok bilih mboten wonten alangan satunggal punapa benjing dinten Senin Legi tanggal 15 Desember 2020 dados tasih wekdal sekitar 2 bulan 3 bulan hampir nggih 2 bulan setengah kasuwun temanten kekalih kaderekaken dhateng gedangan Bedagung Panekan Magetan wonten mriku badhe dipun winisuda nggih sejatosipun rencana Mbah nggih rencana menika tanggal 9 ingkang badhe dhateng nggih tapi kanthi nggih kersanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa dipun undur. Pramila benjing kaderekaken sedaya keluarga pomo akeh malah alhamdulillah leh markirne montor ra bingung. Nek enten mriki pomo montor 20 leh markine neng ndi ki. Alhamdulillah wis Mbah. Kula alhamdulillah sanget kanca kula sing niki wau wis luar biasa. Mas Yani leh golek bojo ora kleru. Dadi sing ngeterne iso semangat gitu. Nggih alhamdulillah mboten prayogi kula matur kathah kirang langgengipun nyuwun pangapunten billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samedan tatan karampit sabiji tatan kacicir dawuh pangandikan pasrah sulih sarira kadang pisan mijil saking lalatan Bedagung Panekan Magetan ingkang kepareng sowan ngabiyantara hambabar sastra hamedar sabda nelaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindha. Matur sembah nuwun pensi tinggal tembang sarengan age musik. Lunging mekar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsung wangi kalawan wulane datari gambar
pucuk sarene kembang gusuk maning ratri mong sawiji dinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang pancerana antarisa api tuwi ayu sang rina kusuma wijaya yo again kirapipun sirat mojo pinanganten sarimbit wonten ing kalenggan samangke kepareng sowan ngabiyantara saking kadang-kadang age music wonten ing kalenggan punika sowan ngabiyantara asung sugata panglipur katur kadang pisan ugi tamu undangan ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing kalenggahan punika. Ayo jo age music. Alah mboten napa-napa. Nginep mriki mawon mboten usah kondur. Age musik. Siang bang toro ratri mung eling manising ati sedyaku bisa henduweni marang sa
Diah Sulaksmi. Rasa kangen angliputi lintang bulan dadi saksi ubayane datang balik janji supaya bukti supaya mati. Asrep Pak, asrep boten sudah biasa nggih. Iya. Wong ayu tresna mukinarya tombo rasaku ora bakal sirna. Wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. senadyan nyomo oncat sangkaraka wis tresno ra bisa dipisahno. Yo aye mesti asal siang pantoro ratri mung eling manising ati setyaku bisa marang sang Diah Sulaksmi. rasa kangen angliputi lintang bulan dadi saksi ubayane datang balik janji supaya bukti supaya mati. Yo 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 yo. Hayo Mas, ayo. Awang ayu tresna mukinarya tombo susah jroning bangteneku. Wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. senadyan nyawa oncat sangkaraka Wis tresna ora bisa dipisahno. Yen wis tresna ora bisa dipisahno. yo ya yo jos lagi mesti penake Mak, ayo Mak. Ngene pemain yang cucuke lapah terus karo joget-joget. Biasane. Boten napa-napa.
sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ijabahi apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ijabahi sakepananggonmu bali bisa kumpul kayata ing nguni sing lumang taun nono windonono tak enceni neng pucuking tresna balungan nangka bebasane mung katon-katon sliramu wae padahal ming wong siji loro telu Pripun ya wis nek kuping gayenge Rupane ra ngoten karu-karuan tapi wong dihapusi kok mboten apa-apa penting lek dirungokne kon jaba ya tapi dihapusi ya gelem lho saiki kok ora dihapus njaluk dihapusi ya ta Mas Rah penak dihapusi ya Pak Nah, iya nek mbiyen dadak jamane cilikan kula Mbah nggih dadak mau ikul gong nyang dindi biyen sakniki Biyen. lah cukup dicangkingne mawon cekap Lah nggih tiang 3 ya sampun ya Pak ya wis ayo Mbak dintekne Mbak Aja lali pawaleku muga-muga kemas janji-janjimu aku kang setya satuhu tak enteni yo nganti saelingmu tumunten kalajengaken tanggap wacanatur panampi pramila katur kunjuk priagung ingkang kapiji hangintasi karya minangka jundaka atur talang basa panjenenganipun Bapa Sumani sarimpit Ibu sasana swasana Pandayawara kasuma Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wala umuri dunya wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala bil kitabil karim amma ba'du. Rinengga sagunging pakurmatan keparenga kula matur kunjuk dumateng sagunging para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang sampun pono ing kawruh ugi lebda ing pangertosan kakung Sumawana putri kang sadhurat kinurmatan. Para alim, ulama, bapak haji, ibu hajah, Romo Yai, kadang-kadang santri ingkang satuhu cinaket kitab suci wahyuning ilahi ugi
minangka pangibadating panembah ingkang satuhu kula bekteni. Ugi miringkan kunjuk atur dumateng Bapak Berjonggo, ugi wabil khusus dumateng panjenenganipun ingkang hamengku gati Bapak Sumani Mewah Kulawarga, pinanganten sekalian, kadang-kadang sinuman kakung Sumawana Putri, sanak kadang tangga mitra ingkang satuhu bagya mulya. Ingkang langkung rumiyin monggo tansah sesarengan ngaturaken puji dalah syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Keranten saking sedaya peparingipun kawilijengan, kesehatan, kenikmatan, saengga ing kesempatan kebak barokah menika kula lan panjenengan sami saged sareng-sareng pinanggih silaturahim saged nderek angestreni dawuhipun pinanganten sekalian kanthi ridhanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa tansah manggih wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Sholawat saha salam tetep katur kunjuk dumateng panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad minangka mustikaning umat nggih ingkang tansah kita antu-antu bantuanipun benjing wonten dinten kiamat. Allahumma amin. Para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang satu sinuba tengto krami mawantu-wantu saderengipun nyuwun agung pangapunten bilih ing kesempatan ingkang kebak kasaenan kebak barokah menika kula kumawantu matur wonten handika sami nggih minangkani pambut saking panjenenganipun Bapak Sumani Mewah Kulawarga keranten panjenenganipun Bapak Sumani ing kesempatan menika sampun saged netepi darmaning sepuh saged ngentas pitulus ingkang putra. Kanthi menika ing kesempatan menika kula tinanggenah mewakili utawi nyalirani canggih panjenenganipun Bapak Sumani. Ingkang salajengipun tebih ing panjangka Bapak Sumani menika sampun kagungan kersa mbok bilih ingkang putra menika panggih jatukramanipun badhe matur kiambak wonten ngarsa handika sami. Namung keranten saking bumbung sarta gembiraning manah bebasan kajugrukan ukir sari kaloberan segara madu ngantos mboten kuwa matur piyambak. Ing kesempatan menika kula minangka talanging ngatur mbok bilih anggen kula matur wonten atur kula ingkang sasar susur atur kula ingkang kirang muju prana menggah handika sedaya kula nyuwun agunging pangapura. Sepindah gunging panuwun dumateng Mas Pranata Adicara. Wong dasare sik enom nggih ganteng. Kula nggih mun tebang. Mulane kula Mas lek kula bapak kula dibegeli. Ingkang angka kalih ngaturaken sugeng rawuh menggah rawuh handika sami wonten dalem mriki. Ugi dipun sekecakaken anggonipun pinarak lenggah ngantos titi purna ing gadi mangke. Dene tungkap salajengipun matur agunging panuwun dumateng sanak kadang tangga mitra ingkang sampun kepareng paring bebantu dumateng hajat lan nyanipun Bapak Sumani hingga anggenipun kagungan kersa kalis ing rubida. Mugi-mugi kanthi sih kadarmanipun sanak kadang tangga mitra sedaya Gusti ingkang Maha Kuwasa tansah paring pawales ing sak umur-umuripun. Para rawuh kakung Sumawana Putri kang satu sinuba ing tata krami ndungkap salajengipun atur pambagya harja mugi katur kunjuk dumateng kadang pisan saking Bedagung Magetan mewah para-para pendherekipun ugi dumateng sagunging para tamu sedaya mawantu-wantu. Nyuwun pangapunten mbok bilih anggenipun nampi rawuh handika sami wonten mriki kirang aruh kirang gupuh kirang suguh ingkang sedaya menika kirang nuju prana ing panggayuh handika sami Bapak Sumani lumantaran kula nyuwun agunging pangapunten. Linanggung saking menika keparenga kula nanggapi dawuh pangandikan saking sulih sarira saking dalem Bedagung Magetan mbok bilih
Mboten sisip anggen kula mirengaken kala wau sepindah ngaturaken salam taklim ing mriki kula paring wangsulan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dening wosing dadi kadang besan marak sowan wonten dalem mriki nggih menika ngaturaken ingkang putra Mas Didik Mulyani SE kapasrahaken. Kanthi wekdal ingkang sae, detik ingkang sae, dinten ingkang sampun piniji kalian Bobo Berjonggo. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil azim. Mas nganten sakwatahipun kula tampi. Dene babakan pangguluwentah mbok bilih mangke wonten dalem mriki Bapak Sumani sak gaduk-gadukipun kersanipun paring pangguluwentah murih Mas nganten mangke saged enggal adaptasi kalih kawontenan dalem mriki. Kanthi nyuwun doa restu dumateng sagunging para sepuh, para tamu undangan sedaya, mugi-mugi nak nganten anggenipun gebyur samudraning bebrayan saged teteken kanthi tekun jejeg anggenipun jumangkah saengga jinujug ingkang sinedya saged omah-omah ingkang dipun wastani sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Dene ingkang salajengipun kula wau ngawontenaken tali asih. Alhamdulillah dipun tampi mugi-mugi barokah dumateng Bapak Sumani mewah kulawarga. Lan Bapak Sumani namung ngaturaken saged ngaturaken lemah teles lemahe garing. Gusti Allah sing males, panjenengan sing peparing. Ngoten nggih Mbah Ji nggih. Dene ingkang salajengipun kala wau Sule Sarira ngendikani kok Gunung Kulon karo Gunung Etan kok iso ketemu saged mawon. Bebasan rumiyin niku yang sepuh pun ngaturaken garam asam di laut, asam di gunung, garam di laut. Akhirnya kan ketemu juga. Rak ngoten. Nggih, Mbah Dongko pundi nggih Mbah Dongko? Wonten wingking? Oh nggih. Niku Mbah Dongko. Padha-padha dongkol niku pun akrab kalih kula Pak Ji. Lek dongkol niku apik, tapi lek dongkolan niku elek. Ngoten. Estu. Nggih ngaturaken gunging panuwun tali asih ingkang sampun dipunaturaken. Tali menika pangiket asih menika katresnan. Mugi-mugi anggenipun pasederekan ing antawisipun magetan kalih ngebel mengke saged berlanjut. Manten nggih. Nggih riki niku nek riki mboten tek kathah duda Joko mboten tek kathah ngandhap niku. Talun nggih Mbah Ji nggih. Nggih niku duda teles, rondo teles kathah, prawan kathah, Joko kathah mangke saged komunikasi kalih pinanganten. Ngoten. Masalah dalane ta, Po? Alah gampil niku. Masalah Oh ngoten nggih. Lah engko salajengipun kala wau mbok bilih adicara sampun purna, kadang pisan badhe nyuwun pamit. Sakjanipun niku nggih ewuhaya pangbudi. Kersane Bapak Sumani kenyi pengenten mriki. Nek mboten cekap mengke hotele kathah ngandhap. Plus benjing langsung rekreasi. Apa? Nggih. Mbah Mantan rekreasi nggih. Ya ngoten lho. Namung ngaturaken nggih nderekaken sugeng kundur nggih karenanten margi wonten margi ati-ati duga-duga diasta ngantos dugi dalemipun sowang-sowang. Koso wangsulipun sak pengker panjenengan sederek saking Magetan dulur Arga Wiloso mriki tasah manggih kawilujengan. Leres mriki niki Arga Wiloso ngendikane Pak MC ngoten. Niki pertapane abiyasa. Ngoten. Niki mengke kula gajeng ngimbangi Pak Pono kok awal jeng. Lah nggih mengke mumpung sedulur Magetan tasik enten mriki. Oh imbangane mengke mboten kula imbangi njomplang. Mbok pilih mekaten saged
ingkang saged dalem aturaken wonten kirang langkung kula tansah nyuwun agung pangapunten lek Suminten niku anake Kuno Seco. Dadi dudu anake Suramengala, anak Suramengala niki cempluk. Lek semanten atur kawula wonten kirang langkung kula tansah nyuwun agung pangapura wa akhiran wa billahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak Sumani sakula bangsa ngaturaken matur agung ing panuwun ingkang tanpa pepindha. Rara jonggrang nggih, Pak. Sih. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ayo yo. Ora mokal yen aku nangkang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Kula kowe janji wanita boyongan. Joko bandung kowe aja kumalungkuh. Perang iki kanggo aku durung rampung. Bela pati kang Mas Prabu Kupala. Rangmu sedo lelampung ono segoro. Tobat-tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bandawasa. Rara jonggrang manuta sun pundhara. Joko bandung aku duwe pemono. Sati sewu sawengi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu aturut.
Dilanjut beksonipun, Mbah. Sumpit, Pak. Senadyan ramesra tandha mata sing tak tampa senadyan namung sepele ngelingake kabeh lalabete kaya rembulan lumaku amadangi wanci dalu kaya tumete sing banyu ngelingake kangane atiku tondo mata mertandani atiku tresno nadyan nate gawe gelo ning nyatane mung katone mata tak simpen ana kamarku dadi sule bareng sliramu tak simpen ana atiku liya dina bakal ketemu senadyan ora mesra tandha mata sing tak tampa senadyan namung sepele ngelingake kabeh labete kaya rembulan lumaku amadangi wanci dalu kaya tumete sing banyu ngelingake kangane atiku kae tondo mata ora tandani atiku tresno nadyan nate gawe gelo ning nyatane mung katone mata
wonten tunaluput kekiranganipun tansah nyuwun diagung ing pangaksama. Sugeng tindak, sugeng kundur. Mugi winantu ing wilujeng rahayu ingkang sami pinanggih rahayu, rahayu, rahayu. Wa akhiran wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngobrol ra ono entek ning tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Sampean koyo lagi kasmaran tenan.